siyaga ayo makarya angkat karyane praja mure kerta arta Foto rupa budal lewat ya kumuro memandang kirang-kirang duka tanda-tanda kumaka kakak kubreka niru pernah Musa makta siyaga aku yang makarya ngangkat karyane padha mure kerta rada
desa bakto siyaga ayo makarya ngangkat karyane praja murek kerta harja wilahe kawi Gnamastu Purnama Sibta kawi Gnamastu Srat Pringyak Jagat Karana sinigak ingkang nebiya padha lumaksana kocap kacarita ingkang nalika sumanten lumebet wonten ing alangane prajurit laku dendaminan manglemunan lah menika ta warnanipun Sang Resi Guntur Geni salah tunggaling wiku ingkang dumunung wonten ing negari Pudak Payung nanging semangke dumugi wonten negari Jenggala Manik kautus dening Prabu Klana Sambaya supados mangertos pinten kekiyataning praja Jenggala Manik nalika semana ganya lumebet laku dendami tansah matek gayane paklemunan pilotan mukal para prajurit wonten mangertos sak laku jatrane Sang Resi Guntur Geni wau. Milak-milik pindha kancing miber-miber pindha kijeng tanpa socok. Sang Guntur Geni ya angupaya Panji Kinukertapati temenipun Alendra Muda ing Jenggala Manik sampun triwikrama dados sang wirayuda milotan mokalih semangke Sang Resi Guntur Gatan mangertos pundi ingkang ajeng Raden Panji Kinukertapati mila candrane namung miber-miber pindha kijeng tanpa socok. Kocap kacarya sang wirayuda jroning penggalih mangertos bilih praja Jenggala Manik wonten dom sumuruping banyu ingkang lumebet wonten ing negari Jenggala Manik manu ngersaning Gusti kang akarya loka semangkih matek gayane aji panglemunan Sang Resi Guntur Geni semangkih kenapa bawanira ya menyang saking pabaratan aliraken para prajurit awit
Wani Aji Jaya Kawijayan ingkang sampun dipun aturaken dening Sapira Yuda. Kakedra sampira kalewan siga ing semake dawuh para wadya, ya aklajengaken lampah Sapira Yuda. Ucap kacarita medhun saking marcapaan. Lah menika tawaranipun sang Lesmana Ayu Dewi Galuh Candra Kirana. Ya sang Sekar Taji. Minangka garwa Prameswari wonten ing negari Kedhiri. Ingkang nalika semanten kaboyong saking negari Kedhiri. Bawanipun Sulistya Warna. Tur wanidya muda nedheng-nedhenge Adi Kusana ingkang nedheng-nedheng lembar wonten samudyaning asmara. Mila ing semangke mandhap saking Pancaban ya angupaya kang garwa Panji Inukertapati ingkang sampun triwikrama pindha sang Wirayuda. Namung jroning batos badya santun busana namung sang Dewi Sekartaji mangertos bilih kang garwa badhe nilaraken praja nuju pitapikan mangertos bilih negari Jenggala Manik badhe wonten rubeda
Mila semangke paring sasmita dhateng ingkang garwa supados boten nilar kaprayetan para prajurit tatat tetek tangguh teteken agama suci minta nugrahaning Gusti Eka Karya Loka mugi paring berkah negari Jenggala Manik tansah manggya tata titi tentrem kemaripah roh jinawi karta turahaja. Ucap cacarita tanggaping sasmita sang Dewi Sekartaji minggah sanggar pamelengan ucap cacarita lasmaten wawon hutan ingkang ageng giris wawujudan liyak namung temenipun menika pepatih saking negari Pudak Payung Patih Yaksa Kendra namung bawanipun senajan pepatih namung kasinuhan aji jaya kawijayan ingkang linangka pilotan lokal semangke salin wewujudan pindha raseksa ingkang ageng irisi bidalipun nderekaken Prabu Klana Sambaya namung Patih Klana Yaksa ing semangke ingkang pados rumiyin minangka baring rampah merpeki para prajurit negari ing negara. Ucap katira sang wirayuda mangertos bilih wonten lampahing Doracana sigra madeg Beya ing Yesus pusaka piadaning Praja Pendut Kyai Samandapan dumadi perang ageng nalika semanten Patih Yaksa Kendra ing semangke mengsah sang wirayuda kaya bledug mangampak-ampak candrane nalika semanten kemutan dawuh pangandikanipun Rayi Dewi Sekartaji sirnaning ambak akara bilih ing semangke wonten manunggaling rasa cipta karsa lan karyane manteng dhateng wasari Gusti kang gelar jagat mbok menawi saking saged berat retu ingkang dumadi wong negari Jenggala Manik kana perbawan Pendut Kyai Samandipan Sang Yaksa Kendra lumajar perkawis ing semangke dadya atur wonten kanipun Sang Prabu Klana Sambaya
sikto kang walang ati si putu garing. Candhaing carita Prabu Klana Sambaya nalika semanten nampi unjuk aturipun Patih Yaksa Kendra bilih para prajurit Jenggala Manik nilaraken praja nderekaken Panji Inu Kertapati saha Sang Wirayuda. Dia mlebeki para prajurit nalika semanten. Amung upaya Dewi Sekartaji ya galuh Candra Kirana. Nambahi semangke sesingitan wonten ing sakiwa tenging rangkah negari Jenggala Manik. Ucap kacarita Sang Wirayuda bawanipun Alendra Muda tur kasinuwan aji jaya kawijaraning angkuh. Mangertos wonten lakuning Durakara ingkang lumebat wonten negari Jenggala Manik. Dia menyat saking palegahan lan ugi paring sasmita dhateng sakataing para prajurit supados siaga lan tata-tata. Ing sebagai Prabu Klana Sambaya bathing den perpegi piyambak dumadi perang agung atasipun Prabu Klana Sambaya Sang Leyak kaliyan Sang Wirayuda Nalendra Muda ing Jenggala. Kaya bledug mangapa-apa candrané nalika semanten. Ridu mawon katon mangawur-awur-wurahan tangarane ngajurit bawanipun Tigdasti Mandra guna Sang Leyak nalika semanten. Namung Panji Inu Kertapati ya Sang Wirayuda tansah angeng-angeten dawuhipun ingkang garwa ing semangke Leyak kedadosan Prabu Klana Sambaya kena dayane pecut Kyai Samandiman saya dangu saya mutan kuwawa ing semangke kendang saking pabaratan boten wantun tumuju negari Kediri. Oh iya Panji arep tak gawe kaya ngapa kowe pancen kasinuwan aji jaya kawijane luweh. Kowe pinuju titah ingkang kudu nurunake wiji tanah Jawa. Aku tak ora bali. Muga-muga rahayu. Rahayu Gunung Astapraja ing negara Jogomalih. Wis aku lunga, Panji. Slompret, slompret, ampal muka, kondari. Bye.
cekap semanten rumiyin para bapak